Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, lur ketemu maning karo pemancing ulung. Ulung ngeyeng. Cus ihir. Ya, lokasi nang sing sore sing wingi lur. Wingi kae sebelah ngono dhuwur kae. Kae sebelah kana ke pindah nang Brojog. Ya, masih perucengan lur. Perucengan. Ya, umpan nganggo apa rane laron mau bengi arep udan larone metu dikepe lur pokoke umpan apa bae masuk. Oke, poin pertama miki lur perucengan ake uceng kok kali balung ya biasanya tarang lur ya paling olih-olih loro telu lah kita wingi olih nganti pitu kae pas pancing terakhir lunjare oleh siji terus wadere oleh loro oleh sekitar 10 ini jos aduh ora kena lur urung kena kok sabar kalem mene mangkat iki lur ya mikir sudan tapi ora suwe sih udan sedelat tok bedine kur butek-butek tok ya lur ora banjir umpannya aku nggak laron kambi umpan wingi ke lur sosis bokan gelem oke jajal karo laron disit aduh urung kena dening lur bagaimana sih dipakai jus aduh urung gelem munggah bae temenan yakin gila bro jal maning nganggo laron iki sebelumnya jal dhuwur lur tapi kurang haup-haup aduh malah gagal kayak larone mana-mana lur merinding iki oke set oke lur coba kembali pinggiran bae lur aja mari tengah-tengah di pinggir-pinggir saja kurang haup apa ya jus aduh belum urung gelem munggah sebenarnya dewe spot sih kan mama saya ning Mas Saiful kae nang blok ngana kae oke ngone bojone tapi esok bae lur nang isor bruk lur tapi gene cilik ora mbok banget sih iki wakake banget ban trepol mangane cus aduh belum kena kayaknya uceng cilik ayo mangane londok banget ini arep gawe video resida lur wingi gue aku mumet lur bukan ngapa gue orang ngerti gue
Mangan. Mangan, ayo. Lup. Just, aduh. Kayaknya urang apa ya, Lur? Kayaknya urang gede ya. Jalur, kok sabar, kalem. Kayaknya aduh. Burung kena bahaya ini ya. Padahal lu kawan jero. Aduh, kayaknya teh mancing uceng malah tadi mancing urang. Just, burung kena bahaya ini, Lur. Langsung. Just, water, Lur. Perwateran. Niki oleh uceng hiji ke water. Empanen tong. Wala lucu sih. Masa iwak siji umpan siji sih. Biasanya umpan siji iwak telu. Main pinggiran bae, Lur. Kayaknya iwaknya nang pinggir deh. Oke, makan lagi. Jus, aduh, ke jeneng angel bumbune. aduh, sini pancing iwak. Iwak apa ki nyarap ki? Curiga aku ki. Pangan lele ta jen mampus, Lur. Anu kail nggo lunjar uceng ambil benter pangane lele wis. Tapi kudu yakin, Lur, pokoke ya diunda bae. Dimainkan pokoke skile, Lur. Ora mancing uceng, mancing lunjar kok dadi nuli lele, kowe jenenge kacau. Paling ngriting kabeh sih senare. Wong ora biasa tekanan semono gedene. Glepak ring lele ya jen. Terima kasih sama-sama ya, Lur. Para pemancing disepil spot-spote oli-oli ya. Pok menawa bisa mancing bareng, mabar. Nah, sekitaran Purwojatian masuklah, tenang saja. Masih bisa berangkat. Nek di luar Purwojati ya Busi. Kecamatan Purwojatian masih masuk. Nek di luar gue oli apa ora ganing mama. Just, aduh.
belum mau manjat iwake. Walah aku sayang kowe. Kayaknya urang apa ya? Sekang mangan-mangannya sih kayaknya urang ya lur. Bok temenan. Walah, gajes. Mancing lunjar kok sikat gini urang ya wis. Mana itu dadal tong. Biasa plung lup. Ini plung mlaku kumbule lur. Pasang kembali. Ser. Tangan apa sih ya? Bisa jeruk katanya kayak orang kena loh. Oh, kita kena lur, kita lunjar lur. Ya lur, perlunjaran. Target lur, ikan target. Oke. Tuh poin. Tirat tok kita lur. Oh, ala kan jundal gini lur. Wah, deren jundal. Oke, pasang kembali. Set. Sayangnya budak sih ya lur. Anggaran budak-budaknya aja terlalu budak tak kayaknya mangannya banter ya lur. Oke, mangannya kurang gacor. Terlalu budak sih. Iwak orang perlu. Cus. Ini nganteng ya. Biasanya orang ya ngeranteng ya, kayak embok temenan. Oh alah. Le kon mangan disit ngono, tak enteni. Gajes banget orangnya yakin. Ora jelas. Duh, ora kena baen. Konten suwen kok.
Oke lur, pasang kembali yo. Ser. Aduh ora kemelem bareng umpane. Enannya tuh ngaleno aku. Sekali-kali pangan sing mandan babon iki ya lur. Kayaknya jarang banget kasih ya lur. Sing anu KPT abang kayak break apa ya. Nek blok dawan kadula anak. Kayaknya orang munggah maring kayaknya blok kali tapen kok. Soalnya sebelah dhuwur sih. Tuk gandeng kayaknya kali tapen. Aduh. Oh, ala jen urangnya rupes banget. Urangnya rupes, urangnya. Kena ora mangan ibain. Gatel. Yo, ser. Oke. Apaan sih lur? Enggak keserah. Semacam kesan tutus dari siraman. Spot kasih ngana lelene kayak dawan ke lur. Jeneng sayangnya mangkana gue butek ke lur angel. Nek awan-awan kayak temper panas banget. Bangko giliran sore, giliran wayah waktu dia mancing gue udan akhirnya ya ora sida maring dabuan. Ora sida mancing. Sida-sidanya ya kali kene, kali balung. Ora bisa mancing atau hatuh kita kilur. Tajum suwe banget ke. Suwe banget orang maring kali tajum. Biasanya kaki kayak wingi kayak pas terangan wingi ya maring kali tajum. Tapi kayak gue nek kaki mangan lah olih nek kaki ora ya. Aduh. Nek kaki ora mangan jen blas. Tunggu kali. Iwa kan mangane apa para ketonana. Mistati siji karo sing dadi. Ge kena lur. Urange kena. Aduh judal. Maring di ge. Maring di urange lur. Oke lur. Oke lur. Perudangan
Masuk. Awit mau sih ya, ora kena. Lupes banget kok. Pancing ora kenapa. Oke sih ana umpane lur. Ora sida masang umpan. Umpane sih. Semangatnya kayak bentar kok. Tapi banget ya kalian. Mangan maning lur. Pola kita sida masang umpan jare lur. Biasa urang lur, ngene akeh banget urang. Aku pengen ngobor juga. Oleh lumayan lah setengah toples sosis kayak. Mangkat jam 7 balik jam 10. Sini lur. Kayak wong arep nutul nyekel jorane ya lur. Padahal mancing microfishing. Aja nyangkul, aduh. Hal yang paling tidak aku inginkan. Walah. Nyangkul nang godhong sih. Bisa ora? Bisa lur. Weh, setrek lur. Setrek babon. Olah. Jan. Oke lur, kayaknya wis disit ya lur. Kayak wis nyantel wis pertanda tidak main.
ya lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.